sekoro wik-wik, monggo. Mas Bancet, orang ngun, orang Mbak Endang sing pengen. Lah? Bu, aku ngono ku yo iso. tak kandani, mulane kok ibu kat mau kene. Oh, ngono ku to carane. Oh, iya iya. Oh, bar kene ngono. Oh, bar ngene iki. Oh, iya iya. Engko tak tekan ngomah tak praktek. Ngene, sing cedake ngomong piye-piye? Oh, iya ngono kuwi biar untuk mempererat suami biar enggak pergi kemana-mana. Oh, ngono. Kasih pelakor ya. Iya. Sitoke ngomong meneh. Sitoke saya nggo masker, wih bener, yu nggo meningkatkan imun. Lah terus bu esek keluar dewe. Ngendikan. Aja mbok elu-elu cah, wong kuwi iki kocluk. Ya Allah. Kandani trik biar sehat, nanti dipraktekkan sampai rumah ya bu. Iya. Biar suami betah di rumah tuh harus digoyang wik. Mungkin rombongan ya bu, ngejejer. Iya. Masuk Mbak Heni. Sabtu Pati. Hey!
Mangke nggih syutinge dipun serat nggih bimbingan orang tua. 17 tahun ke atas. Le. Ini nonton apa? Nonton bodhe. Lele. Le, hati-hati to lele. Abrak kaya ngene kok lek mung ngematke nganti. Mas. Mas. Tolongi aku ora iso tangi. Le, kon tulungi bodhe mu le. Waci, waci uka. Mbeci uka. Dilit banget. Lele. Enak toh mas. Anu le. Enak wong edan le rino le. Delok kasing kau udah le. Le tolong gula awur. Tolong gula awu sak kresek le. Kaya apa yang ngurungi rai muhi. Kaya kresek. Sabdo Pati